Jadi hal ngoten niku sudahlah, sebab hikmah niku. Lah, yang tersulit niki paling sulit merangkai kembali hubungan sini dengan hubungan sana. Niki mboten kula bahas ten mriki. Dimanapun akan terjadi seperti ini, kok kasusnya padha cara menanggapi. Bagaimana kita menyambung baik wong jenenge anak karo wong tua. Apapun status anak itu, tetap mamula anak. Aja mantan anak, mantan kok anak. Dunia itu nggak ada yang enak ketika kita mendengarkan cangkem-cangkem. Neng apapun yang diutarakan manusia, nek jenengan pinter menangkap, niku iso dadi dewasa. Nek anjan salah diomong salah, nggak masalah. Orang salah didakwa salah, ya nggak masalah. Nek atimu iso jembar, maka Anda akan jadi manusia yang hebat. Mulane wong Jawa niku nek ngendika, ramene pasar Demeling pirang menit. Nek sampean nembe punya masalah, sik kaya bebek bingung. Kembali pada satu titik. Sing ngerti uripku alim itu hanya Allah. Khabir niku nek cara medis niku jenenge spesialis. Tapi Allah nggak bisa disamakan dengan medis. Niki teori cara memaknai dari sisi ilmu kedokteran. Niku jenis spesialis, ngerti detail. Neng khabirnya Allah tidak seperti medis. Sebab Allah niku mukhalafatul lil hawadis. Ini hanya memudahkan untuk memahami makna khabir. Khabir niku ya'lamu dhahiraha, ngerti jabone, wa bawatinil umur, sak jerone ngerti kabeh. Nek kene nyawang jaba ning ra weruh jero. Para rawuh ingkang kinurmatan, tumawah dicara ingkang terakhir niki mauidhatul hasanah saha doa ingkang badhe kaaturaken dumateng panjenenganipun Gus Abel Mudofar Al-Hajj. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahumma ya da'imal fadli 'alal bariyah, ya basital yadaini bil 'atiyah, ya sahibal mawahibis saniyah, salli ala sayyidina Muhammadin khairil wara sajiyata waghfir lana ya dzal ula fi hadhil ashiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'dah. Para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh agama yang tidak kami bisa sebutkan satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat kawula. Hadirin hadirat taminipun ashabil musibah ingkang sedaya mugi tansah pinaringan rahmatipun Allah. Alhamdulillah pada malam hari ini kula jenengan saged nderekaken prosesi ngejekaken yang ke-7 hari, tapi mboten teges terakhir dari kita mendoakan orang-orang yang telah tiada. Alhamdulillah sehat sedaya, mugi-mugi tambah taatipun. Kedua, salawat salam katur kunjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan hanya beliau sebab dari kita hidup, sebab dari kita jadi muslim, jadi mukmin. Dan dengan sholawat tersebut mugi-mugi kula jenengan tansah pinaringan syafaatipun, baik iman kita, Islam kita, tutuke ihsan kita sampai mati kita, muga-muga pinaringan husnul khotimah. Malih ra enak ya sing ngatur sapa iki? Kula niki mboten ngaji, cuman sedikit memberi masukan. Wingi duga ceritanya valid apa tidak, ono royokan mayit. Ini hal yang sangat lucu dan aneh.
Sampeyan gelem tak kei? Sing gelem tak kei mayit sapa? Lho, sing gelem sapa? Maka di sini hal kecil ini akan menjadikan sebuah sebab yang mana sebab itu bisa tidak berkesudahan nek ora padha dewasane. Mane Gusti Allah niku nek ngendika persis karo kondisi. Di antara mangketen ayat akhir dari ayat yang mau saya baca niku berkenaan ana indikasi royokan mayat. Kuwi ndok dindinggon harusnya ora royokan mayat, royokan ngupakara sampai bagaimana membiasakan diri membahagiakan mayat. Jangan secara fisik, walaupun bukan tidak boleh, sebab wong duwe hak dan kepengen menghai sesuatu yang dianggap itu hak miliknya, maka terjadilah perseteruan. Sing perlu diendekno adalah perseteruan. Engko sing siji goblokno sing di omah, apane gundeng. Dan seterusnya, ini kekacauan berpikir nih. Mane Allah ning ngendika innallaha ngangge inna. Sak temen-temene Gusti Allah indahu ilmus sa'ah. Jadi nek ana informasi berita jenengan wis duwe pegangan itu harusnya tidak terkontaminasi. Wis ora bingung. Hanya Allah yang tahu tentang kondisi saat kapan kiamat itu mau didirikan. Ana wong kiamat tahun sekian, kuwi double 2000%. Qurannya itu wa yunazzilul ghaitha, wa yunazzilun nurunaken sapa Allah al ghaitha ing udan. Jadi kita itu hanya memprediksi ning ora yaklamu. Sebab yaklamu niku kalimatnya up to date, selalu tahu dan tidak pernah tidak tahu. Nek ahli cuaca hanya mengira beda. Ahli ramal perdukunan ku yo mengira, yang pasti cuman Allah. Jadi ketoke mendung tibae ora udan, ketoke meh udan tibae engko panas. Sebab ini hanya di skenario oleh satu zat. Sampai wa ya'lamu ma fil arham, yang hanya tahu kondisi keberadaan anak yang masih di dalam rahimnya ibu itu hanya Allah. Lho kula nyatane tes napa USG. Ini dokternya ngerti, tidak ngerti. Coba suruh tahu di mana letak andeng-andengnya anak ini yang akan keluar. Mboten ngerti. Hanya prediksi kecil bantuan alat itu sehingga dia menguji dari kemungkinan-kemungkinan yang terjadi. Wong diarani wedok ternyata lahir lanang. Diarani lanang ternyata wedok. Ini atas kebenaran Al-Qur'an. Sampai Allah niku ndika wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan. Setiap individu manusia, setiap wong, siapapun dia, hatta kiai, dukun, sapa wae, ma tadri nafsun, individu manusia tidak akan pernah ngerti besok menit ini keberapa menit kita mau ngapain, nggak ada yang tahu. Sampeyan ngerti ngomeh ngapa? Nek punya planning, punya keinginan, punya jadwal mungkin bisa, tapi kepastian melakukan itu mboten enten sing ngerti. Ya tak cepetno, kowe lah cepet mulai. Niki tak potong sedelo. Sok malih niku nek ngaji aja golek wong model kula. Hati-hati donya niki. Aja ngawur. Kula niku sing diplekotho guru wek kek takim. Saestu niki mboten omongan guyon. Ngaji itu urusan bahaya nih. Jadi harus betul-betul orang yang berkompeten di dalamnya, sehingga nanti betul-betul muncul keterangan, muncul faham dari apa yang mau dijabarkan. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Tidak ada satupun manusia kecuali Allah sing ngerti
kapan, di mana manusia itu akan dikei kematian. Ora ono sing ngerti. Ha wingi kok ngerti, meh mati aja go ngalor. Seleh kene. Ben kira royokan. Nyatane kira arti. Ini memang yang perlu dibahas itu temanya bukan royokan. Neng royo, oh bagaimana Anda paling depan ing dalam oleh bahagia nomai. Iku jarane cakep. Lah coba wong tuamu gerah. Anak sing meh dideloki kon voting. Kuwabe mesti acung jempol, aku moh. Sapa sing ape disiki gelem? Ayo tak roh raine. Wong tuamu gerah wis nguyuh ngising ngebrok, harus ngresiki nyuceni di tempat tidur. Terus di voting harus salah satu di antara anak royokan. Sapa sing meh royokan? Royokan moh. Tapi nek tanahe. Ternyata royokan itu salah sampeyan royokan mayit. Sing kok royok biasane nek itu orang cerdas. Dan ini yang perlu diluruskan, bagaimana generasi dari wong sing sedo iku duwe anak. Pikirkan anak-anak ini sampai ngerti hak dadi anak wong tua. Yang masih hidup yang perlu dipikirkan bukan mayatnya harus ditaruh di mana. Sebab Gusti Allah nek ngendika bi ayyi ardin tamut, di tempat mana, di lokasi mana manusia akan dibunuh oleh Allah, iku satu pun tidak ada manusia yang akan ngerti. Orang ngerti. Tak ambali kok ngarep. Wa ya'lamu ma fil arham. Niku min dzakarin wa untha. Asline ora ono ngerti. Jadi sampean jangan beralih pemahaman bahwasanya dokter itu tahu. Tidak. Apa dokter di kon ngomong kalih enggak mungkin. Prediksi bukan kepastian. Hati-hati nek nyalah keyakinan. Nek sampean meletakkan keyakinan sepenuhnya totalitas kepada manusia, itu salah total. Sebab Quran jelas, ya'lamu ma fil arham, ten tafsir sampean buka min dzakarin au untha, baik laki-laki ataupun perempuan sing totalitas ngerti paham iku mung Gusti Allah. Nek sampean USG ya kemungkinan laki-laki, aja yakin. Yakin itu ditaruh ning Gusti Allah. Iku jenenge belajar ketuhanan yang maha ngoten to. Baru nanti pilar-pilar kemudian sampean iso paham nek wis berketuhanan betul. Nek enten siji cerita daripada sampean tegang koyo sik merengut ora iso guyu blas. Wis gambar sedih, ora patek ndek dhuwit rupamu terus koyo nyusah-nyusahi wong. Zaman Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Niki bukti real. Niki yang disadur oleh Asy-Syaikh An-Nawawi Al-Bantani di dalam napa nyarai niku. Jadi manusia itu akan dimatikan Allah sing ngerti Gusti Allah. Beliau ngetokno satu cerita. Jadi ketika Nabi Sulaiman jagung-jagung mbek wong ngeten iki. Terus enek malaikat jurupati niku liwat. Sing dipentelengi ku anu jitul lho. Roh aku mamula. Kula niku ngerti wong gething mbek aku, tapi dhek gelem mangkat niku apik. Ngono lho. Bareng dipetelengi terus niku menjadi sebuah pertanyaan. Sebab banyak manusia sing rawuh ning nggone julasa, ning nggone tempat duduk perjagongan Nabi Sulaiman, tapi sing diamati mung siji tok, petelengi terus. Sampai cah lanang niki takok mbek Nabi Sulaiman, "Man Nabi Sulaiman kepareng tangkok. Wong lanang pinggir dalan iso menteleng ning aku sinten. Nek nang kene anggere sing menteleng nggawa celana hitam, baju masuk, nggo stop map. Sapa iku? Biyen montore Vin. Sapa iku? Detail. Koyok meh dijabut malaikat. Nek kuwi iso dilari, dirimu lari. Ning mburi omahe iso ngumpet iso kandha anakmu iso. Nek jurupatine mung angger nggawa celana ireng sepatu kileng-kileng iki iso disingkiri. Nek malaikat sing kuwi pirang-pirang, tunak-tunuk ning kene. Angger wong parani kabeh tapi ora mateni niku.
mung medeni terus dase ngelu sempoyongan bus malaikat itu wis medeni apa meneh malaikat asli. Akhirnya Nabi Sulaiman itu ngendika kuwi malakul maut, ya kuwi malaikat jurupati. Akhirnya karena timbul ketakutan dipentelengi terus, akhirnya cahlangan itu minta satu permohonan kepada Nabi Sulaiman, famurir riha litahmilani watul qiyani bibiladil hindi. Nabi Sulaiman kepareng matur, najan mboten patek sopan, mboten patek etis, kula niki nyuwun, kula niki wedi didelok wong niku. Ketoke kok angker men guyu ora, menteleng ora kedep-kedep. Ternyata roh rondo. Bareng ngono kula pengen jenengan ngutus angin supaya saya dibawa dan dijatuhkan di negara India. Ya wis tak turuti karepmu. Nabi Sulaiman saat itu belum tahu. Terus digowo angin tutup negara India. Maka di sini terus malaikat niku matur. Dawa munadri ta'ajjuban. Kula nyawang cah lanang niku wau Nabi Sulaiman. Kula niku gumun. Bertanya-tanya dalam hati, sebab kula diutus Gusti Allah njabut nyawane cah kuwi di India, tapi kenapa cah lanang iki ning kene? Berarti kan rak sesuai karo surat perintah. Ngoten. Perintahe Allah aku kon njabut cah lanang iki ning India. Tak goleki malah jagong ning daleme jenengan kan gak sesuai dengan surat perintah. Tapi setelah saya amati ternyata cah lanang iki jaluk permohonan, jaluk diguak ning negara India. Mulane ayat Qur'an setelah tadi wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madza taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, kalimat terakhir innallaha alimun khabir. Jadi wong niku dituntut untuk melihat gambar, tapi Anda tidak akan pernah ngerti isi. Sebab sing alim itu hanya Allah, sing khabir hanya Allah. Semua ciptaan Allah ono ngertine, punya kelebihan tapi tidak bisa maksimal 100%. Niki sing perlu difahami. Jadi menungso kaya awake dhewe sak kurang-kurange kurang dan tidak boleh menyatakan diri dadi wong sing ngerti, enggak bisa. Di sini terlihat kebenaran bahwasannya cah lanang kuwi matine ning India. Malaikat ora ngerti kok malah manggon ning daleme Nabi Sulaiman. Ini menunjukkan bahwasannya Allah itu khabir. Berarti aku ora sida mateni wong bocah iki manggone ning Nabi Sulaiman. Perintahnya harus jatuhnya kematian, letaknya di kota India. Bareng niki terjadi cah lanang jaluk diangkat ning India, kebenaran khabirnya Allah terbukti, alimnya terbukti. Alim niku mubalighun fil ilm bikulli syai, banget ngertine. Mubaligh niku pol ngertine di dalam setiap perkara apapun, itu hanya Allah. Nek kita mboten ngerti, kenapa harus disedakake Gusti Allah ning negara ngendi? Pati. Ngerti maknane pati? Jadi setiap apapun itu duwe pati. Ya jek ra paham. Pati itu intisari. Ra paham meneh? Lho Dik, kowe ngerti Jawa tak itu? Jenengan kok sadar ta kalau ketemu? Kula niku boten siapa-siapa, bukan dari pihak lelaki, bukan dari pihak perempuan. Nek ngantenan ya kula wakil saking kemanten putra ana ngono, aku ora wakil sapa-sapa kok. Engkok kira belan-belan, bukan. Kita mau yang tengah-tengah. Nek nanti anak-anak generasine ning kono, bapake ning kene ya ribut meneh. Engko sing kene muni iku anake do matane rak melek, rak tau tilik pakane. Engko cangkemmu muni ngono ta? Andai kan anak-anak di sana nuli bapaknya di makam nonton mriki, nek ora bedino mriki, cangkemmu ngromyang lah. Maka cara Allah mendekatkan anak dengan orang tua ya seperti itu. Kok gawak nang pitung kampung mamlo kalah to kowe?
Ini skenario Allah, bukan masalah kalah dan menang. Ono hikmah, alimun khabir. Nek alimmu ndelok suasana, ndelok kondisi, ceritanya kaya ora pas. Sebab haknya anak laki-laki itu kepada bapak dan ibunya. Kowe nek ndelok iki kok dadi menang-menangan, mboten ngoten. Hikmahnya kenapa harus di sana? Sebab anak-anak harus dekat sama bapak. Ngoten lho ketemu. Wong sik pol iki kok ijek goblokno takim. Wong ana takim sing mati bareng sik kok goblokno. Wong sing goblokno ya pekok sisan. Wong ora hasil mau golek bon, bingung aku di demo iki piye. Lah apa kok apa koyo perang-perangan. Orang dewasa itu cara melihat kasus itu dilihat hikmah. Lah sekarang yang perlu kita garis besari adalah bagaimana memanjakan, bagaimana memuliakan, bagaimana membahagiakan wong sing wis sedo, wong sing berpulang ning ngarsane Gusti. Ini yang perlu digaris bawahi. Aja kok bahas kuwi wae. Nek bahas kuwi mbok ayo saiki mangkat diduduk karo aku. Nek iki orang percaya. Mengkono kok dibahas ora penting. Bahas niku sing penting-penting wae lah. Dadi hal ngoten niku sudahlah. Sebab hikmah niku. Lah, yang tersulit niki paling sulit. Merangkai kembali hubungan sini dengan hubungan sana. Niki mboten kula bahas ten mriki. Dimanapun akan terjadi seperti ini kok kasusnya padha cara menanggapi. Bagaimana kita menyambung baik wong jenenge anak karo wong tua. Apapun status anak itu tetap mamula anak. Aja mantan anak, mantan kok anak. Apa oleh kamu gawe ning isor gedang? Kok ana mantan anak kok. Lah malaikat niku baru paham, niki balik cerita. Oh ternyata betul-betul Allah niku khabir. Nyatane aku kon jabut ning India, bareng ning kene aku roh peristiwa nyata cah lanang iki njaluk tulung mbek Nabi Sulaiman kon nggawa angin supaya tutup India. Berarti surat perintah karo Gusti Allah iku resmi, tapi saya tadi bingung sebab kondisi cah lanang iki ning kene. Tapi akhir-akhir saya menemukan cerita itu fik dan valid sesuai dengan instruksi Gusti Allah. Ternyata cah lanang itulah sendiri yang minta digoreng India. Dadi nek mikir napa-napa niku kalem, aja keburu-buru. Sampe nek ngeloni bojomu cepet-cepet ah kalem-kalem. Ayo ora sing modene santai. Mosok kaya pitik mangkring. Ngono. Wong ngomong elek, anjen kula ora iso ape. Tak omongi dari awal, cari wong ngaji yang betul-betul potensial. Berada di posisi dan porsi ngerti. Kula niku kan efek diplekoto. Muni mongko darane ayo golek karo aku ngono ruwet kabeh donya niku. Donya ora ana sing rapenak. Mulai terakhir Luqmanil Hakim ketika mendidik anaknya, bagaimana dunia itu rumit, bagaimana itu dunia sulit, niku diajari kecil. Luqmanil Hakim niku nggawa jaran karo anake. Bapake numpak jaran, anake kon nuntun. Wong kampung muni ngene, anak rak sopan. Bocah cilik pakane metengkreng ning jaran kok nuntun. Memang ini bapak ingin mengajarkan anak. Anake krungu. Bareng coba nang kowe sing genti numpak, bapak tak sing nuntun. Wong kampung ngomong meneh, anak ra sopan. Pakane wis tuwa malah kon nuntun jaran nek metengkreng ning dhuwur. Ketiga saya nang dituntun bareng-bareng. Wong kampung ngomong, wong goblok. Ku jarane nek tumpaki kok dituntun. Dunia itu nggak ada yang enak ketika kita mendengarkan cangkem-cangkem. Neng apapun yang diutarakan manusia, nek jenengan pinter menangkap, niku iso dadi dewasa. Nek anjan salah diomong salah, nggak masalah. Orang salah tidak mau salah, ya nggak masalah. Nek atimu iso jembar, maka anda akan jadi manusia yang hebat. Mulane wong Jawa niku nek ngendika, ramene pasar demeling pirang menit. Nek sampean nembe punya masalah, sik kaya bebek bingung. Kembali pada satu titik. Sing ngerti uripku alim itu hanya Allah. Khabir niku nek cara medis niku jenenge spesialis. Tapi Allah nggak bisa disamakan dengan medis. Niki teori cara memaknai dari sisi ilmu kedokteran. Niku jenis spesialis. Ngerti detail. Neng khabirnya Allah tidak seperti medis. Sebab Allah niku mukhalafatul lil hawadis. Ini hanya memudahkan untuk memahami makna khabir. Khabir niku ya'lamu dhahirah,
ngerti jabone wa bawadinil umur sak jerone ngerti kabeh nek kene nyawang jaba ning ra weruh jero kowe nek meh ngeloni bojomu nyuwun sewu ana cah cilik-cilik ta sampean cukup dari jauh melihat wis ketok kabeh ta ketika nggo rok nggo BH nggo apa ketok kabeh ta nek isih pakaian ngene lho ketok ta ra iku berarti kita hanya ngerti jaba ning tidak ngerti jero kepengen ngerti jero kudu buka nek Allah tidak seperti itu ora usah nganggo metode nggak usah nganggo syarat ora usah nganggo cara Allah sang pencipta akan selamanya tahu apa yang ada di luar dan apa yang ada di dalam dan akan terjadi niku mesti ngerti mulane Islam niku maknane pasrah ngeten niku ora pasrah sampean bingung meneh wong Jawa iku terlalu banyak pikiran-pikiran yang mendominasi dari arah sini situasi mumet mau kadang sampean lara bareng dicek wah ini jerone ula mlungker ngene kok saka andel lho apa sing muni ngono kan juga ulane mau niku ora usah aneh-aneh nek ora ngerti ora usah ngomong nek memang Anda tahu berarti Anda bisa mengangkat ula itu diwujudno asli oh tentu carane kok angger komentar lah sampean rada deng akale ora sehat bareng diomongi ngono kaget waduh ana ula ning kono lha nek malah ana kodoke piye tombok loro jadi metune apa som som telu ora patek tahu pluk iki Kang Parman lho rada tahu sing muni som dhek wae sing muni apik kula nek ngomong ngene jenengan ora usah tersinggung wong karo kancane karo dulure tanggane kok iso tersinggung dadi kembali ke tema wong niku belajarlah mengenal Gusti Allah mangke inuk urip mesti kula jamin mari kembali ke Pancasila kenapa pilar ketuhanan itu diletakkan paling atas sebab selepas ketuhanan manusia akan tahu bagaimana bersosial gini wong ora iso bersosial sebab rak duwe Tuhan sampean mbok gawe kok wani ngapusi kancamu tidak punya Tuhan sebab tidak ngerti iki dosa iki iso mben entuk ada iki nyilakani anak turunku sing tak pakakno haram enggak pernah berpikir seperti ini iku maknane ora ngerti ketuhanan coba ngerti ketuhanan mesti iso bersosial sampai ono permusyawaratan jadi permusyawaratan itu musyawarah dari hati ke hati untuk menentukan satu titik sing lega bareng mulai kaya ora ngono sing mulai kok kono menurut kula dhewe lho wong kula ya ora krungu ya ora melu sanu cuang kemis jumbuh lapo man Parman kowe wis meh nek omah ra usah cangkeman wis mbok sak kecele kula roh sapa tak onekno ya aja jengkel jenengan wong barang ngono kudune semakin akrab nek wong paham nyatane ana orkes kok disenggol Pak Haji Parman langsung ngetokno duit lah aku muni Parman ra kok sawer lha ki nyacai wah aturamu nek dangdut karo ngaji beda coba ra aku nek nyeluk kowe jitul barengmu lagi nyamero tak kowe isik ngicet terus rom dina tak tekek kowe ngeten iki nek mboten akrab mboten wantun kula ora akrab kok wani ora mungkin lah jenengan wis akrab karo wong bagaimana menjaga apapun yang keluar anggap ini bagian dari jiwa apa meneh jenengan karo garwa ini sudah satu-satuan kalimat yang keluar saka bojomu jangan anggap ini hal sing menyakitkan tapi ajari ketika itu tidak sopan ajari ketika itu tidak benar luruskan ketika itu salah kan ngoten moro-moro wong lanang ora sopan kowe bukan ini caranya sok meneh nek njaluk duit ora ngono dik carane aja ngarepe wong akeh ngemprol-ngemprol diomongi ora pas ngarepe wong akeh duwe sampean yo melu edan muatamu picek njaluk duit ora sopan waduh padha edane nah judule napa kita jangan sama-sama gila lah ben ora edan niku belajar Al-Qur'an nek sering-sering ngaji lah atine lah rada empuk atine lah rada nyaman terus wong aja gampang srek ati kaya wong kuno-kuno wong kuno niku ana sing luar biasa
Ketika neng sawah diomongi tanggane bar kok tilik sawah. "Dek, parimu dipentekno manuk." Leng muni pripun? "Alah paling ora entek sasak." Ini orang punya Tuhan. Ini wong berketuhanan betul. Bukan rak ngerti syariat, bukan rak ngerti matematika, tapi beliau yakin saakeh-akeh manuk mangan itu paling piro. Dia lebih yakin apa yang masih di situ iku luweh akeh daripada sing dipangan manuk. Orang yang punya karakter ketuhanan seperti ini, yo jalno, aja kok goblok-goblokno. Sampeyan pake goblok, kuandane dientekno anu apa? Manuk ora gelem jaga, salah. Beliau mungkin saat itu menilai cara manuk ngentekno itu ora dianggap ngentekno, tapi jika sebagian sak perlune sing dipangan. Nah wong kuno malah do berkah, sampeyan kan ora. Urung sik uwah wis dikerodongi. Metune mati kan? Metune mati ta ora? Urung sik mati dientekno banyu. Iku keweden. Sebab Anda tidak berketuhanan, terus Anda pakai sila di bawahnya, padahal kudune yang mendongkrak Anda bisa bermain ning donya iku melu ketuhanan dulu. Nek mboten saged. Bon niki terakhir kula jenengan kabeh lah. Sedaya yang perlu kita mainkan, yang perlu kita pikirkan kanggo wong-wong sing sedo niku bagaimana kita mengabdikan diri gawe apik karo wong tuwa, karo sapa wae. Iku jenenge sayang. Nek sayange wong ning masjid, sayange wong ning musala, sayange wong ning nggon salat-salat itu kan sudah. Saya sering ngomong wali jami'il muslimina wal niki sayang to. Astagfirullahaladzim li dosa kula Gusti, wali walidaya dosa kekalih tiyang sepah kula Gusti, wali jami'il muslimina wal muslimat wal mukminina wal mukminat, semua dosa-dosa wong sing muslim, wong mukmin nggih semanten ugi jenengan ngapunten. Niki pelajaran kasih sayang. Lah ana mukminin mukminat, muslimin muslimat, nduk jerone iku ya ana kancamu sing kok seriki. Tapi di dalam doa itu mamula kok ngakno sadar ataupun tidak. Ngono, Man Parman. Engko ngaji dhewe mbek aku. Lah aja tiba-tiba. Pun monggo Fatihah kagem tiyang sepah kita dhewe-dhewe. Diniati kanggo wong tuwa. Tidak harus sedo. Nek sugeng kersane paringi kesehatan. Tapi tetap doanya muga-muga kedua orang tua kita di ngapura Gusti Allah, diwelasi Gusti Allah estu niki disering-seringno sama nanti ada nilai-nilai beda dalam kehidupan ketika wong tuamu sering-sering kok dengarno. Sebab sampean sudah memulai napa treatment apa malah bingung kok sampean apa ya bahasane anulah memulai hal-hal kecil untuk menuju sebuah titik keberhasilan. Nek mboten angel. Sampeyan kok pikirannya wong tuamu kok sampai lali. Bar salat lali, sembayang bengi lali, duha lali. Apa lali wah sampeyan temenan. Padha karo nguber gendruwo uripmu. Sebab tanpa pendamping. Nek wong tuamu kok sangkut-sangkut terus, Anda akan didampingi. Pun muga-muga dingapunten saestu tiyang sepah kita. Warhamhum kama rabbuna shighara lana wa lahumul Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi arrahmanir maliki iyyaka na'budu. Fatihah kagem guru-guru kita. Zaman cilik awake dhewe tau diulang alif ba apa. Napa media-media kita dikenal ning Gusti Allah. Walaupun alif niku media untuk perkenalan kita mbek Gusti Allah, ujung-ujungnya. Siapapun lah yang mengenal kita tentang kebaikan, muga-muga angsal ridhonipun Allah. Diparil didik ilmune awake dari sumber manapun, muga-muga manfaati. Radhiyallahu taala anhum nafa'anallahu bihim wa bi'ulumihim. Lana wa lahumul Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Khusus ingkang sedo ahli kula jenengan, terlebih ahlinipun ashabil musibah milladun Adam wa ummina Hawa
ila yaumi hadza. Wong Islam kabeh amwatinal mukminina wal mukminat wal muslimina sampun sumare sampun sedo wong Islam wong mukmin muga-muga nggih nderek-nderek dingapunten Gusti Allah najan dungane kita sing kurang berkualitas ra apa-apa tapi tidak ada salahnya ndongaake wong-wong sing pun do sedo termasuk ahline kula jenengan ghafarallahu dzunubahum syai'ul lillah lana wa lahumul fatihah a'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.